rumah ngomong itu udah play ya. Pembukaan sih pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia. Yang penting ae sih. Yang tuku solar 10 liter cek. Iki. Posisi ngundah sedurunge angkat job anu sik. Enggane gendeng sik. Karo golek keringet. Lali Mbah Parto kan itu. Apa? Lu wae, Mbah. Telu wae, Mbah. Tangane ra cukup. Iye, telu wae. Telu telu. Siji. Elek dhewe ngene iki. Bare jebe ngatutne ra rungo nang dhuwur. Arek bocor kok, Mbah. Bocor kok. Arek kurangi golekne sing ngatut. Anyar kok dibomburi. Si anyar tiba anu isor. Anyar malah mata katak ya ra oke kan ya itu. Iki dikai eneh no penak iki. Apa? Mantap. Balangan ta. Ini tinggal aku ini di papan ini kono enceng kok ngalor. Kulon ceng nang ngono. Kanun. Jengas. Kan ora berat. Oke anu. Kita nene neng gebyok ngono jare nek. Neng oke oleh ditempil sithik pora. He, Raisi. Oleh sayu ah. Lah iki kono apa kok? Langsung. Bu batar ben yo rong ngomong nek. Kok lupa iki. Barang antri iki tak. Ya. Kowe ketak ngene. Kowe ketak. Lah. Ketak ae. Rene ya nek ya. Tong lon nang iso ketak. Hal, kok apa? Kita ya ra apa-apa iki. Lah sampe disin. Lah kancaku apa? Iki malah panjang mukae ngono. Wih, iki Mas Parmin. Corak. Mas Ahmad iki. Ahmad Bantak. Sopo Ahmad Bantak? Ahmad Suparmin. Ayo rain to. Bocor nang dalan ya ora oleh. Lah iya. Bocor ora oleh. Lemah sapa nek? Kang ngasih setengah jam rampung ya. Ngamuk lho kok gendengi klothokno kok.
ini kok mbah tarung umuk sisan. Nerakanku ya ganti jeblok nih pak. Nerakanku ganti jeblok nih, enggak ada apa nung guys. Lah ngene ngendi? Nek iki Mbah Wongso. Kowe ento. Jare iki ngomong iki enek. Ning opo oke oleh ditempel ora ngono lho jare. Ora ento dituku separo. Mbah. Ora ento. Separo piye? Apa arep diketoki? Lah ya ora ento dituku separo. Separo dituku. Kabeh ana tetuku separo. Iya, tekan nuku toh. Wis ora tau gerak iki sing butung. Ora tau gerak sing butung ya. Jarmu. Ngisan apa? Ya ora malah tambah luwes ngene ya. Ketinggalan. Oh iya. Anu itu hilang ini. Dan dasane kok ana. Lah iki lho ilang kabeh anu ne. Cendelane, Wis ada anu lho. Ya tuwe lah dino. Kayane nang dhuwur pas. Dasan gak enek malah kok nang dhuwur dhewe. Kok nang dhuwur kok. Melorot engko. Melorot. Bisa lak yo bandang. Tengah kecepit. Bandang. Balap sih. Balap ta? Kene yo kepala anak. Mbah Parto balap. Lho. Tandol. Enggak nih gendeng. Kidul, Mbah. Dul. Jero enak, kan? Iki rada digeser ngidul tapi. Yen
Ibu iki hek ta?